Amit nggih Pak Dalang. Monggo nggih. Diajeng garwaning pun Kakang. Dawuh menapa Kang Mas Yusuf nimbali kula. Rene yo diajeng. Entuk ku mlaku langsung ngene iki. Kang Mas. Aja kaya luwak mlaku. Bunga ra kaya bengi iki. Ora ngira aku iso nggawa bintang tamu Mas Yusuf. Nggih Pak Dalang nggih. Nggih. Ya matur nuwun Mas Yusuf kersa rawuh. Nggih matur nuwun. Bot-bote kula dibayar kalih Pak Sudarso. Lah iya, seniman ki rasa ngitung bayar. Nggih. Nek kurang rasah teko ya. Ngurai ngitung bayar kok kurang rasa teko. Lah witeno tuwas teko nang ngepras. Nggih Pak Dalang. Aku nyeluk Dik ngono ya Pak Dalang. Dik ora apa-apa. Dek niken. Heeh, Dik niken sarintem. Iya. Bengiki Awor Mas Yusuf ki parfume ambune wangi tenan. heeh.